Ya wani. Kowe iki nek nabok Tatin ki nek bales aja ngarep. Lah napa? Mburi ya padha wae kok deloken. Ya. Masa Mbak Tatin mosok perabote papat ki lek. Lah ndi to? Mburi loro ngarep loro. Alah, sing iki genah gajah no. Lah iki sing nggo nyediani Mburi. Gelam. nek sing ngarep ya aja. Nggo sawah. Ya ngebejek. Pengen apa? Beto aku kok ora konsisten to. Kok. Kokok apa? Kok. Kok. Nek cara aku dadi Mbak Tatin ra trimo. Masa wong ayu-ayu kok dikira ngempit kodhok. Kok ngono ki Mbak. Maksudnya mongkok atiku sak atase Pak. Mongkok atiku seneng atiku bungah rasaku sak atase Mbak Tatin ki nderekke Pak Seno ben bengi nyatane tetep seger katon sumringah ora ketok loyo semangat totalitas iki nderekke Pak Seno maksudnya mongkok atiku tak singkat kok ngono lho maksudku dadi tak komeni oleh. Ya etok ora apa-apa. Prek. Darurawe. Bohong kamu tuh bohong. Kok bohong piye ta? Lambene karo atine beda. Atine jane ngece to. Nah, syukur kowe. Omong. Mbok wonge sing husnudon aja suudon ngono kuwi. Berpositif thinking. Nek ngono kuwi cecenggring atimu. Lah atimu ndak reget isine rimarung. Rimarung jenenge dadi atine iki kok ridondong ngono kan dadi mengkap-mengkap nek ana kancane. Tak alembono kokok ki asline mongkok atine. Lah gane wong seni rak nggo bahasa yang enak didengar. Kok. Lah aku muni ora? Ya, perasaanku mengatakan muni. Berarti kan kamu bohong. Ngapa? Wani wae. Nya. Wani piye? Hai. Ya wani. Kowe iki nek nabok Tatin ki nek bales aja ngarep. Lah napa? Mburi ya padha wae kok deloken. Ya. Masa Mbak Tatin mosok perabote papat ki lek. Lah ndi to? Mburi loro ngarep loro. Alah, sing iki genah gajah no. Lah iki sing nggo nyediani gelam. Nek sing ngarep ya aja. Nggo sawah. Ya ngebejek. Pengen apa? Beto aku kok ora konsisten to. Apa ya tetak? Tetak apa? Ya tetak. Ketae kudu mbok baleni kok lek. Ngapa? Lah ngelik kae iki. Iya. Piye kok salah lho aku ki. Wong kuwi tetak ki nek ora bonge wedok ora ketemu. Lah kok Tetak ning bong lanang ki bingung le goleki. Ora kecekel. Lah ini mana yang disunat ngono lho. Aku nangis. Ora ketok. Aku ora pas wong atase aku lanang kok ditaki ora ketemu bekakase ngono to. Aku pindah bong wedok. Lah gene yo ngono langsung makres bareng bonge wedok kok malah metungul. Lah. Metungul semangate. Lho. Pilih ngenggokke elek banget ngenggokke. Ora ana wong pidato kok. Marilah kita metungul semangate. Masih metungul ki tukul semangate punya keberanian dari wong lanang ki duwe keberanian lho. Oh iya. Wis genah kuwi mau jujukanmu ki mukidi ndadakan. Ora ya kowe sliliten apa? Sliliten apa meneh? Ora masak tela ya sliliten ra. Maksudnya sedina bengi ki nyan mancing aku sing hal-hal sing ora perlu-perlu lho jan. Tela sak slontrote. Sugeng dalu Mbak Tatin wong ayu. Nggih, sugeng dalu Mbak Mimin. Tetep semangat, tetep sehat nggih, donga dinunga. Kadang kala sok ada titik jenuh, kadang kala ada kita faktor-faktor kelelahan itu manusiawi. Kadang rantamaning menungso jek kalah karo kuasane Gusti Kang Arya Jagat. Sebenarnya budidaya berusaha semaksimal mungkin karena kita adalah pelaku seni piye carane budidaya nyenengke piyai kathah senajan to jane awake kadang kala sok kesel, sok sare lan sak piturute. Nek nuruti awak niku kaya wis arep nglekar-nglekaron niku. Gloso pijet wah enake ra jamak-jamak. Kula nek ten dibengkung ngeten iki ten omah hawane kaya ora nganggo apa-apa ngono awane. Wis capek dimenekke iki lho. Padha aku ya cak ono kuwi. Nang omah wis nganggo daster ngono ketok cantik. Paling penak ya nganggo daster. Mbak Tati nek ning omah ya ngono kuwi. Nggih. Yang apa? Lawuh. Lah ya nek semengi dikeki korset. Lah ya nek nang omah daster agar nyepaki kucing-kucing to padha ae. Kok kucing to?
Padake apa? Gerakane iki motor ra cocok. Mau joget yo ngreget-ngregeti. Kancane jogete apik ya kono ting pentalit ora karo-karoan. Resane wong dhewe pake dhewe-dhewe. Karepe kon kabeh isoh joget isoh, nyuara isoh, rupa ayu, niat karepe blorok, ning nyatane kalkun ra gelem kaya ngono kok. Ning iki aku ana kangen siji sing suwe banget ora tak praktek. Menapa, Kang Mas? Ketoprakan. Benjang sanes wekdal mawon. Terus semayangi. Wis tenan kowe. Lah salahe jenengan mau diambunge ya dadak wegah-wegah. Engko sing lanang aku. Saestu. Heeh. Itu yang ku nanti. Kesempatan ya. Biasanya kan diperagakan wong liya iku diperagakan Pak Seno dhewe. Ya Aku maksudnya aku suaraku. Malah Sing lanang wong liya. Aku selak pengen digerayang ngono. Ah kae mburi kelir nganggur. Rojah-rajah nunggu malah. Ayo nak ngaturke apa? Ya ngaturke apa Mbak Tatin? Napa? Mboten enten pamundutan, Pak? Ra ono. Monggo kersa Mbak Tatin. Saking Lampung Nggih, Bu lali Saras janjine, ngesake nggih. gubuk asmara ugi wonten lali janjine kathah sanget. Nggih, lali janjine. Ya. Sekalian katur menane Mas Sugiono, ya sapa kuwi? Saka Polda Metro Jaya no. Ya. Sing kepareng WA karo dhewe karo Pak Imam sing saka Depok Jakarta wingi. Nggih, damel transit wingi nggih. Heeh. Nggih. Terus ngopeni awake dhewe karo Mas Sugiono saka Polda Metro Jaya sing wis nguruske perkaraku. Sampun rampung. Rampung dengkulmu melocot kuwi. Lih, wong tekan lho, rampung dereng. Urung. Urung ya kok ndonga. Apa wis ndonga iki wis bendina. Dengane beda mesti ra entuk-entuk. Ya entuk. Ya ming tratrit-tratrit. Tartir-tartir. Lah meso bangane blas. Ah, iya. Lumayan tratrit. Wong kok nerima dina umum to, Mbak? Lah iya bangane ora lho. Oh iya. Ya sok oke sok sithik iki biasa wong nyambut gawe no. Nggih. Nek kokean ya ora apik, glegeken nek kesithiken ya ora krasa rezekine ki mau lho rejene. Ya dibawani. Nggih. Dina Minggu Kang ta anti tinamuni. Waduh, aku barang kok disego ki ya. ayo. Aduh. Wong sing jeneng kewan ki apa jeneng iki instinge kuat. Ji. Dadi sing sok kulino mangan daginge dheke ya. Weh, sapa? Ayo kowe mbok menawa kok ya. Jenengan kuwi. Ya nek kanggone muslim Nggih. daging anjing itu Haram. haram. Nah, Nggih. tapi tetap kita menghormati untuk yang mengkonsumsi sing duwe kepercayaan kuwi ora haram tetap kudu dihormati. Nyatan ya ana sing bakul. Nah, jadi nek kita itu damai itu indah. Jenengan kersa mboten? Kula ngerti nek haram kok. Kono ramangan daging. Ramangan daging. Ramangan apa? Nyeruputi duduhe nek ngono. Duduhe aku nggon anu kan daging. Aku ger nguyup dudohe kok. Kan daging. Sampeyan ra ngerti Tatin. Tatin iki kaya omong-omongan ana nang omah. Lah pripun? Tuku ndase niku lho. Kan daging udah daging. Iya, tak nggo tambul kok. Wis. Walah. Ben puas isaan dalange iki. Puas. Mula awake gedabel semono. Kulino mangan ndas kirek ya. Sapa? Aku. Agene ngaku. Gedabel semono. Oh, sepiring ya wong loro kok le. Wis tak ada itu. Kowe iki sudanen awakmu wis ora wangun lho, Tin. Lah ngapa? Nganggo saya lemu kuwi carane ngene. Nek misale tengok nang kono kuwi suguhan iki kon nyingkirke kabeh. Kowe wit sore mau aku janturan kowe wis kletas-kletus. Kan Sing kuat. jeneng ngemil kuwi gampang banget lemune. Mulane sudanen Ki itu gampang menimbulkan lemak. Lemak siji ora wangun, loro mbeborosi. Kok mbeborosi? Mbeborosi seragam kancane karo tengah meter entuk dadi kebayak kowe 3,5 meter. Ya ora apa-apa, ora ditekokke kowe kok. Kato ora nukokke kok.
Kuwi ning yo ngirit ning. Lah Lah, apa? kok ngirit? Yo anakmu bakal duwe jaket akeh. Kok jaket? Ngece mesti yo. Kulite iki lho. Wis rasah tuku. Anggere dicopot nggo jaket anak. Pengen jaketku. Gah. Tok so tak kirimi lho. Mah. Sing milih warna apa? Ora tembus e kok. Tatin ini lagi iso mangan ndas kirike sombong. Lah ngapa? Aku lu mangan ndas wonge ora sombong kok. Dasu wong. Foto. Dasu. Aku kok pikirane ndas wong. Aduh, lah iki sing horor kowe iki nek iki. Maksudnya wong sing lanyu-lanyu karo aku tetep tak pataki asalkan aku bener ngono lho. Dasu wong. Basak. Ayo magana, ayo. Dasu wong. Ndas. Duwe ndas wis tau dipangan iki urung ndas. Dinamune mangan ndas. Anu apa? Jebul ngayawara. Ngayawara. Ora ya nek turu esuk bar nyambut gawe tangi awan sore engko senam kuwi ya iso ngurokke awak. Zumba kae lho. Zumba. Ngono kae gleling kowe. Aku melu senam wong umur 80. Ming hop. Ha. Cepit tahan ngono. Ha. Ya arep turu sok kapan. Tari Zumba iki sing anu kae lho, Mbak. Dipraktekke ya. Sampeyan kok nirokke. Tari Zumba. Ya, sing merontokan lemak-lemak. Lemak tak jenuh. Ngene iki lho, terus upama nek musike ngono duk duk duk. Nah, ngono kuwi tari Zumba. Engko rada bokonge rada dingenekke. Ah, ngono kuwi kuwi kemringet Zumba. pinggange iso ramping. Anu aku lenganmu wis kaya pupuku lho. Kalorine terbakar. Nyoba. Kok nek Ayo kendang sithik, kendang sithik ra apa-apa ya ora coba sik, Aku coba wedi sik. nek muni lho. Ora dipraktekke kan ketutup suara kendang sithik-sithik, Mang Mas Jare Santri. mau muni kok ngono. Ora nek iki kan olahraga. Wong ngritik wong olahragae kleru Wis gede. rasa. Lah ngapa? Wis ora. Ngapa? Wis nyuwara yakin wis. Ngene iki. Aku iki aja kok ngene nyengget kates wis nyuwara kok. Jaluk kates siji kok suarane 3. Lah piye? Dul ngono karo mencolot ngene. Buk blek. Ya apa ya aku. Apa sing plek-plek apa? Mbok ora ngerti aku. Mbok omong. Zumba. Zumba. Ya. Anane pijersa maya Pinter menyang kalasan. Golek alasan. Oh, golek alasan. Niku rak gawean kula kalih Mbak Mimin lawas teng Kalasan. Oh, mbogem. pinter golek alasan. Wah. Ngapa? Ora apa-apa kok ngapa to kok karo aku kaya Ketek kaya omong ngono. aming minter golek alasan. Ayo. Cengkoke niku lho. Ha pinter golek alasan. Oh. Horor nek kuwi. Ngandar-andar angen dukur. Aku wis ora
ora melu piye, Cing? Lah piye? Ayo melu kuwi. Melu piye? Tuntak. Gen lemak-lemak iki mau lho tak jenuh mau luntur. Ya tuntak sur. Wis melu. Ora. Apri nganti pindah ning cengel barang. Ayo dienggo obah kok ya. Wis Malah kuwi malah praktis lho. Lah napa? Aku nek terus di PP wani kok. Jajal ngonamu tok PP. Nah, Apa iso ya ora iso. Ayo dewer-dewer kire. Kok kire. lah Lah apa? lah sinten? Yogo. Opo? Yoga men kersa kok kiri. Kok kirek. Kirek kalah karo yoga, antar yogane. Lemayu. Mangga. Jan-jane kowe ning ya lagi Sobat ngebiar. Bersama warga Laras Indonesia. dina minggu sing tak tunggu kowe nganti lingsir srengenge yen tak telepon Surat tanggap, tatine surat tanggap blas. piye ta aku kan piye Goleke apa? aku harus bagaimana lah piye ta Nyebai gula alem. aku kan tiru jenengan lho. Rasah karakternya dhewe. Oh iya. Ra- Orang mangsa nek kowe do asli pantes-pantes somono. ora pantes kok Kang Mas. Lho ra. Ngono kan. lah nek aku Cuma owo. Nek sentonoe lumrahe sentono ngono lho kok. Sentulu. Sentolo. Oh, sentono. sentane iso Sentolo. Oh ya, ngarani Sentono. desa kok ya Kak. Salah. Sentolo. Tatine asli saka Sentolo kok Sentono. makanya aku bingung kok sentono iki apa ngono lho. Sentono iki Punggawa Praja. Oh iya. Lah luwur. Wah, gesut. Jan-jane kowe ning Gaspol, 1 second yo. Sobat ngebiar. Warga Laras Indonesia. Kesayanganku. Sukipan Indonesia. Nanti lincet nang
Piye? Arep ping piro iki? Lah awake semono dijak ping 3 kok protes. Ya biasane pindho kok ping 3 lho. Weh. Bocah iki lalah. Arep babar wirang bocah iki. Aku kejaba ndelok mulai ku joget iki aku mangkel karo sing ngempul. Lah ngopo? Kae lho nuthuk bendhe nganti pencune dekoke ya. Saking mantepe ya. Nganti dekoke. Edan to? Lah bayangke napa nggih? Bayangke napa? Ayo ping 3 mau ngantek dekok. Ora tepo-tepo. Dumeh ora yasa. Ngaku. Dang tak gemblong. Dong. Semangat kok ya. Semangat apa? Kene kowe tak tonton kene. Mangke aku bendhe. Ah semono udu bendhe. Kempul. Halah nyam. Apa meneh? Kempul ki nek dituthuk ora mathu ngono to. Nek iki buk. Ora ya. Lah piye? Yung. Oh iya. Yes. Kok yo ngono ta? Nek dituthuk ya lara ta ya. Aduh. Dituthuk kempul kok. Iyung. Nek aku ora ngono. Neh. Kempule iki mah lho jenenge. Ora kok rene neh. Kempul perunggu kok dituthuk nah. Yo. Jancane kowe ning nyilakake aku to iki. Pak Seno menang banyak. Iya. Menang banyak apa iki pelantangane? Kaya tulisan nggon kerdos lho, Mbak. Selamat menikmati. Gendang. Mas, Iya. butuh napas bantuan. Tolong golekno kompresor. Totalitas nduk kanca-kanca warga laras. Wis sadar to? Weh, aku dikempit ngono semari jadi wong wedok iki ngonoke semari. Iya. Nek kru kendang kumat meneh. Ya mung padha karo ngam. Iya. Mbok dicup ngono nggih mari lho kuwi. Ora, ben kowe iki semaput kene ora tak tambani. Lah ora apa kedadiane soalé nek ngono kan. Dipri banyu kobokan. Banyu kobokan sing trit-trit mau tuh. Ora lho iki. Oh iki banyu sehat e. Oh nggih, lancar. Ngombe iki awak lungrah iso dadi sehat. Promosi. Padake ora. Iya, mini. Promosi. Sampun nggih, Pak. Wis. Kok piye to? Aku bintang tamu dong kesel kok sampun. Kula lagu kas nyambut gawe totalitas. Duwite akeh kono ya. Karo aku. Kowe Oke sithik gumantung. Kowe arep dikaono
sewengi paribasan 15 juta nek ra iso ngecake ya kurang. Ning sithikane lek ngecake pas sesuai dengan kebutuhan, insyaallah lumintu berkah lan barokah lan murakapi nggo wong akeh kaya penyanyi Pak Wahyono. Lemu hitungan mung kalkulasi angka tok kleru nduk. Rungokno. Matematikane menungso karo matematikane Gusti Allah beda. Terus aku kan piye? Nek 1 tambah 1 matematika menungso loro. Ning matematika Gusti Allah 1 tambah 1 iso dadi 2000, 3000 murakapi. Kene nggonen mikir. Dereke Pak Seno seprono ora ana kaundhane apa? Lah liyane ping pisan kok aku arep ping bola bali. Ya Nggo apa? gawe iki kon sing Totalitas. Berarti warga mriki seneng tresno karo panjenengan. Dadi dikon setiap saat kudu Totalitas. kualitas. Nek iki ora totalitas meneh. Ameng-ameng nyawa. GG Pati. GG Pati. Iya. Tok kon nembang apa? Ayo sak kepenake wae rasa ndadak sing werna-werna, pokoke sing kepenak. Ya. Aku kok kangen karo Sinom Parijata, suwe banget ora metu. Ora pegel kok suwe banget ora metu. Antil mencrat lho. Tegese iki ora diunekke ngono lho. Wah mbok disebul. Sebul-sebul ora. Pelok ya, Tru? Ya. Engko gek Mbak Orisa sing meteng kuwi. Heeh. Iki wis arep cuti ketoke ning storine wis pamit-pamit kok. Ayo, pamit terus sinden-sinden jejere. Kita akan tidak bertemu lama. Ayo ngenteni nganti anake lahir. Ya ora apa-apa. Saiki aku jane ya wis ora tegel ndelok le mlaku edang-edong. Iya. Mesa dipakani iwak wedhus mau. Sapa? Wong meteng ki ora entuk mangan iwak wedhus. Oh. Sing marai sehat, wak kire. Tantil mencrat kowe ora. Wong kok senengane kok kaya ngono kuwi tumrap agamane awake dhewe ora kena. Aku ora aku mung bedati. Bedati dengkulmu melocot ya ora. Ya mangga. Neno neno neno. Ya, karo nglaras gamelan ya, Tru. Aja kaget karang ya. Ango. Apa? Memanismu ango jiwat. Ya, wah. Ayo Sinom ki anu memasyarakat. Seniman sing wadon seniwati kayane mesti mlumpuk. Wah, mangkate bareng tur dasare sasi rame. Mangkat boncengan sing kakung pengendang sing putri sinden umpamane. Ha iya. Buayaran bareng tekan omah amplope dibuka bareng. Kosong. Kapusan. Ayo
lakon setyane kelakon aku nek krungu kabar ngendi-endi wis udan ki rasane ayem ngene kok kene dhewe urung ya, Tru. Nunggu giliran ora ya Gusti iki mesti paring berkah karo umate, wis ora usah kuwatir. Udan. Nek nek udan nek wayangan becek. Ha to kok. Ha iya malah ora ana sing delok ya wis ben jadwale awake dhewe rampung sik ya, Tru. Lah iya. Le rampung akhir Desember. Wah kesuwen banget wis lak lemah-lemah do rengko, tanduran-tanduran do mati. Kali-kali do asak. Tertamtu tak tekate dipanah di apa entekke terus wis arep paring aku krungu sinampu jan maremku ora jamak-jamak. Nade pipalanda ngono wae kok nesu. Monggo ya. Nuwun yo Mbak Agnesia Nandasari. Heeh. Ayo Reng, genti sik meteng ndak selak cuti. Iya. Sik meteng ndak selak cuti ora. Nembang sa. Nggih. Ya, yo. Jumeneng. Ayo. Mboten sa. Ngopo? Lho kok piye ta kok? Kan gede banget ya. Ora apa-apa kok, aku kepengin nyawang wetengmu. Yo gawe. Ora apa-apa, yo. Iya. Pelen terus. Oh, meteng kok disawang kok apa ya terus? Ha iya. Nah, kowe ana sing melokke mesake, mulane gek prei. Nang omah ki tenguk-tenguk. Karo ngelus-elus anake malah dijak nyambut gawe ora. Iya. Nyambut gawe liyane. Bismillah Mbah Buyut jare bapake. Becak wong apa?
Ya udah kok kon becak teneh. Brojol ning dalan. Terus anake jenenge Suherlan. Apa? Kesusu lahir ning dalan. Asa tok cekeli ora nek mlotra. Mboten, Pak. Lah jarike ngene-ngene. Ora apa-apa. Iya Karang yo. Iya, Ben. Wetenge tambah gedhe iki jarike tambah sesak. Nggih, mboten ditaleni mengki wedine nek motor niku lho. Pak. Apa? Nameng ditaleni. Piye? Nameng ditaleni tok mboten stageni. Astagenmu ya cethuk ora tok netke kuwi. Nek dinetke tenan anakmu nesu ning jero. Ki kok kamarku saya ciut to iki. Kamar ra iya jero. Kose nang jero. Sangang sasi. Nek ya ora mesti, Tru. Ana sing lahir 7 sasi iku ya tuwa. Ya jarine piyai sepuh tuwa. Nek lahir 8 sasi iki malah enom. Oh. Nek lahir 7 sasi iki tenan malah tuwa metu jebrot wis brengosen. Ya ora kok metu jebrot kok brengosen kok. Ora ngawur. Nembang apa, Mbak Orisa? Ingkang gayeng napa mboten, Pak? Asma karemu suasanane men gayeng ya ditembange sing gayeng. Heeh. Halo Bandung apa? Oh nggih niku enten gubuk asmara, Pak. Hah? Gubuk asmara. Ya, kowe lha kowe iki meteng kok sapa gubuk iki ya ngapa? Lah niki nek dadi enten gubuk ya. Oh ya wis. Hah? Mboten. Oh, mula tak takoni kok ora tau ngaku. Saiki ketrucut dhewe kowe. Kok ora tau ngaku piye? Lah ya piye to nek saben bengi wis sasate. Juk wektune iki ya apa wis coba. Monggo anggere Orisa mulih sing lanang kerja. Sing lanang mulih kerja Orisa mangkat wayangan. Wis. Wektune ya apa kok iso kaya ngono kuwi? Ayo mbo, aja puno ning gubuk. Oh. Mampir saja. Nggih. Wis kene iki wae murah. Ayo. Nyingkur wiwitane nyingkur Neno. lingasam yen mutan Ya wis gedhe wis 7 sasi iki wis bocahe wis obah-obah terus Mas. lelampahan kang wuri Tresna tulus. tresna tulus nadyan neng gubuk asmara. Ya, yen liwat aku kelingan. Monggo, ya. Yen liwat aku kelingan gubuk ae yen Tang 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 delang.
Rasa ubek to, Sa. Kowe ki ubek sing ketir-ketir ki aku. Ha iya. Wis madeg gejejer wae meneng wae. Aning piye nek kebacut joget ki nek krungu gamelan kaya nyetrum dhewe ya. Nggih, nyetrum e. Heeh. Kudu obah. Hah? Kudu obah. Rasa obah wis. Heeh. Pokoke kowe iki siji aja obah, Terus? loro aja turu mengkurep. Kok disenggol sikile karo bojomu iso mubeng kaya rolet kae. Sakniki malah ken senam ya, Pak. Hah? Senam hamil nih kan lho. Ah iya penting kuwi nggo kelancaran perlairane. Berlairan. Nek Berlairan. kelairan ha iya krungumu apa? Persalinan. Ayu ning kupinge semper. Ha mergane kelairan kuwi penting kuwi. Dadi nganggo guling barang kae didengeng-dengengke. Oh, satu, ambil napas ngono kuwi. Kuwi wong meteng-meteng ya ana sename. Oh. Nggih, enten. Terus Catatan sajroning ati dandan luntur kaya nglumpati kacang. Nek tememplek malah. Anu terus ya sapa jenenge? Senengane Bagong ini omong waton. Eneng pamundutan trau. Ya, diaturake Gong, ora usah kuwatir. Engko tak wacake engko ndak dikira lumantar stream anu WA. Oh iya. Kula Mas Sugiono Jakarta. Oh iya. Nonton bareng streaming Kisena. Matur sembah nuwun sampun dipun sebut nami kula wau Limbuan. Ya. Nyuwun lagu nderek kemawon nyekar Mbak Tatin. Well. Kae lho Tin wong sing
rambutnya selewah sithik. Ah, kae Mas Sugiono kae. Ayo nyambut gawe nang Polda. Pol daratan. Ayo, kowe nyanyi, Tin. Ya, iki disuwuni ndak? Engko gelok penggali. Heeh. Tin. Kula, Pak. Gek menyat meleh. budek to kowe iki saiki. Mboten nek kula ngenten nek duduk. Duduk apa nyambut gawe kok keset. Sengit aku. Sok cantik kowe. Yo ben kan cantik kok ngopo. Dunek-uneke mimin. Sok cantik kowe ya. Kapokmu kapan kowe? Ayo karo Elisa ya. Elsa. Ayo. Ora apa-apa men. Ngantek sa. Iki anake sapa rong turu yah meneh iki jan. Kowe rumah saku kowe iki wonge cangkeme juweh. Lah napa ta? Ana wong ndelok bocah iki malah justru anu lho kebanggaan bagi awake dhewe. Cah cilik yahene iki sing seneng ndelok wayang iki luar biasa. Oh. Lah nggih. Ngono. Sesuk rasa sekolah ya, Dik. Loh. Ya sekolah sing sregep, nek seneng wayang ya belajar wayang. Belajar iki ora kudu dadi dalang kok. Ngerti tokoh-tokoh wayang itu sudah luar biasa. Karena tokoh-tokoh wayang itu iso ditulat budi pekertine lan apa ya jenenge kelakuane. Oh, ngono. Kabeh tokoh iso, Pak. Heh? Kabeh tokoh wayang iso. Iso. Pamane Citraksi ngono apa? Sing iso dipatuladani apa? Citraksi kuwi le percaya diri lho. Citraksi ki percaya diri, arep dhek kalah ning tetep maju. Oh iya, yakin ya, Pak. Yakin, dadi kita harus yakin pada diri sendiri. Arep asline kalah, ning Citraksi tetep wani karo Antasena wani, ning asline kalah. Ning tetep percaya diri. Oh iya. Ngono lho. Oh iya, kabeh iki ana sisi baike, sisi buruke. Ora meneng wae sok cantik. Ya ben lah aku jan cantik ngopo to kowe iri piye? Ya ora ngono. Jare Jare kowe kan lagi menggemaskan. omongan tak rungokke ngono lho. Ya rasa judes-judes rupane. Sing nek Sok cantik. ya ben ngopo to? Enggak terus kowe. Emangnya kenapa? Ket mau selfie wae. Nek selfie yo selfie ning yo tanggane kon minggir ya Pak masalahe. Minggir dasmu. Iki selfie. Lah nutupi. Tak kon ngalih ben ketok ngono lho. Ngawur. Jenenge kuwi ora solidaritas. Ora solidaritas. Ora toleransi. Ya kan ben kena lampu kuwi ben ketok putih ngono lho karepku. Wong asine kantin ki ireng. Iya. Wis cengele barang ireng. Cengelmu kuwi. Iya. Ya bener. Ning ora anak piyai Kulon Progo iki sik ireng ora cengele. Apa, Pak? Piyai Kulon Progo iki sik ireng mesti raine. Kok iso? Mangkat kerja ning kota Jogja, esuk mangkat rai kesorotan srengenge. Oh iya. Mulih sore, mulih ngulon rai Raine kesorotan srengenge. Kula nuwun sewu, pasuryane Piyai Kulon Progo iki anggere raine ireng Kulon Progo. Ha ta. iya. Nek wong Bantul mesti separo kene iki. Separo. Mangkat kerja saka wetan, kena kene, bali kerja saka kulon Saka kena kulon. kene. Anggere wong Bantul ya raine ireng separo. Iki wong Bantul. Bantul. Iki contone. Ade wondo. Oh iya. Nek wong Wonosari cengele. Cengele wong Wonosari. Mangkat kerja ngulon ning kutha, sing kesorotan cengele. Mulai kerja munggah gunung, cengele kesorotan. Dadi cengele anggere cengele biru. Kuwi wong Gunung Kidul. Cengele biru. Iya, hanya iso dititeni ya, iso dititeni. Nek tatin kae ireng. Dhuwurane tok sik ireng mingan. Oh, Dhuwuran piye? pun bathuk maksude. Ngopo lho kepo? Ya ora apa-apa kok. Kepo, do kepo. Kepo ya apa? Kepo iki ingin tahu. Ingin tahu. Ingin piye lho? Sing nyoteng ya muni ingin nak piye. Ayo kuwi tegese memang auramu itu luar biasa. Nganti tukang syuting kowe wis lali le nginceng kok. Ingin tahu langsung. Anggere kowe sing nyanyi sus ra urusan. Arep nyuting sapa terserah sing penting ngematke Tatin. Ayo kuwi itu kamu harus bersyukur bahwa
aura kamu itu membuat orang-orang ki pengen nyawang karo kowe. Ngono ya. Nek jane mongko nek preman, wah wis ora kalap didelok terus. Ya ora. Ya mung mergodo kepencur le nyandang Jawa kuwi. Nek asline upama kon ngau kathok dawa ngono ki walah wis kathok dawa ketat, kaos ketat. Ting pecotot ora karu-karuan. Ya ora lah. Kok Lah iya. Ngadi salira ngadi bisana. oh iya bener. Pati Bagong. Gatel ya dikukur, Pak. Aja seru-seru ndak mlinyeh. Le ngukur. Apa tak aku ora krungu? Arep dikukurke. Wo. Ayo Sa. Sapa aku sih, Kek? Ya. Iya. Ya. Ah ngono kuwi nek nyempaluki pisan ditanggapi. Dek rumangsa terus kaya bintang tamu, karepe arep nyempaluki terus. Mula nengke wae. Memanismu hangu jiwa Agawe rujiting agawe rujiting Yo Tatin. Yo Tot, sok cantik. Kowe muni piye mau? Ayo Tot, sok cantik. Tot jenenge Tatin Oh, kok. nggak tahu. Dia update ada fans club tuh namanya Tatin Titot Fans Club. Wow. Dari fans club Pak Tatin Mulane kok Titot. jeneng kowe ngerti ra mergo apa dijenengi Titot? Berkene. Kuwi daging sing mburi kuwi. Nek dipejat suarane mak tetot. Aku kayak jajan le, Pak. Muni yo. Gatot. Jalane. Ini enggak untuk dipegang. Oh enggak. Terus Ya, dilihat aja. oh dilihat. Titot itu nama panggilan waktu kecil. Oh, Titot. Yo. Anggis muni bahasa Indonesia ya anggepe kaya artis. Lah apa toh? Sirik lho. Artis film FTV kayak. Iya kan? Ini enak untuk dibikin. Ini sebenarnya ini Adalah untuk- nama Iya kita waktu sama-sama. kecil. Kita kalau siang itu harus minum teh gendul. Apa kang sinadya Neno. upama munduta Rokmini. Rakmi Tertamtu tak turuti Ngibarat ngibarat wong numpak rau. prau lumampah tanpa apa wih? Apa ta? Apa? Apa iki ngapae? Kak krungu apa suara ngono? Ayo mbok aku ora ngopo-ngopo kok.
Wong sinden kok ngrungokke swara njaba-njaba. Mbak Tatin ki lagi sensitif karo Pak Seno. Ngapa? Mau mergo dia nekke popote ngono abot ngono langsung gue barang langsung sensitif dia sedih. Langsung golek barang Pak, golek timbangan. Oh, ayo mulane kowe Makane gampang tersentuh, gampang kena ngono tak lho. kon kuru kok ngeyel. Ya besok lihat ya. Hah? Besok dilihat. Besok itu. Ya jangan besok. Nah, mulane iki wis aku wis ngacungi jempol kowe gelem berusaha. Kuru wis ngacungi jempol. Aku semelang nek panggunge miring mingan. Anggere kowe munggah krengket. Cilaka to. Aja lho Mbak, aja kurus Mbak. Mengko kowe ra sida menggemaskan. Kowe Ya. apik ngene iki wae. Lah kae cerewet terus ya. Cerewet dasmu. Yo. Karo dalang kok unekke cerewet. Ayo ming wong siji kuwi sing wae. Kualat wis boneng kowe, daging tumbuh wis mrukul. Loh, muni terus ta. Tak buktikan. Waduh. Jan aku cantik awas lu. Hah? Nek kowe aku mbayangke kowe kurui malah elek lho. Lah piye to ngewohke? Tenan. Gaweyangke kowe kurui awakmu kuru malah sirahe gedhe dadi men. Kayak ndas tok ya. Arep nyindane ndolon-ndolon. Lah terus aku harus gimana? Sindan-sindane do mbayangke ngono guyu kabeh kok. Aku apik kuru apa lemu? Ah, Berarti ya dalange tok sing ra senengi. Oh iya, ora ming mergo le nyawang ki kok. Ora iki kok kukar-kukur wae ngapa to? Ada kukur piye? Oh sing nyai kembang kowe kene kok gatelen Apa kono. kok matamu cenanangan tekan kene? Lah lagi omongan kok ngene. Wong kukur-kukur kulit-kulitku dhewe kok gatel le mayang iki kok klebon kewan cilik-cilik kuwi. Kok ora wedi lho ketemu kewan gedhe. Temu apa? Ana lho sing kewan mlebu ning kene iki tak nengke wae. Kok mlayu banter banget. Tolong. Wah ketemu wae. Ketemu ingon-ingonku. Apa? Ula. Apa? Ula. Ula apa? Ula-ula duwel. Emangnya ana ula duwel? Ana. Nyokot udel. Dagelan paketan ngono duwel nyokot. Udel sak ngisore sithik. As. Oh kowe. Tatin. Lah ya kaya nek lahiran ngono ka lho nek Bagong gawe. Ya. Sinden sok nek cangkeme cemplung traka ming tatin. Sinden omongane waton clekap-clekap ora. Lah apa to? Kowe omongane clekap-clekap karo juragan ra ngajeni. Wis kuwi dosane ora. Lah juragane ya atose ramom nek karo anak buah. Apa digodhog? Kaya beton wae digodhog. Nggon aku du beton. Ngawur pongge. Mbah ramong. Kae cah cilik-cilik nganti do. Kowe ngerti pole kok do nguyang-nguyang. Ya wis ben ya sing gayengke kok ya. Lumampah. Cekan ngendi mau? Oh. Walah Ing madyaning jala jala tara. Hah? Jalantara. Itu ya Apa? jala nidi Oh nidi. Lemah, temah. Oh, lemah. Kowe senenge mblasuk-mblasuk-ke ora. Ngapa kowe ngguyu? akar muni ra sida Apa? lho rak gah ayo sah Tonyo kowe anggere. Apa ayo? Ana hubungane karo Leket lemah. mesti. ora ya Temah gonjing hanggen jok ning paku lingan
rawe. Monggo diaturake. Yo, gedroke. Oh, kaya Elisa iki lho. Menikmati tenan. Oh, Oh, Bob sih. Apa? Wis tak bedhek kowe iki nek joget pol meng ngono kuwi meng. Lah kan piye kan gulung-gulung? Kaya mentok mlaku meng. Anggere dikusah. Ciri kasih wong dede kuwe. Mbok kaya Elisa iki lho. Ya gak aku ora iso kaya Elisa. Tantung. Oh, kuwi gedruk ngene iki. Lah itu Elisa. Dinikmati. Ya saya ngene. Dentantung. Rasa ama itu wong joget nek wani kene joget rene. Nek wani joget rene. Oke. Wah, yes. Cepat. Yo Pak Seno. Gandeng. Walah. Agak aku kan joget ngono. Angga kowe gelem ngopahi aku 1,5 juta joget. Oh aku dikeki we urung kok njaluk. Amunane kowe rasa sok akon-akon. Ya aku ya wis ben ngene iki, rasa dikomentari. Maksudku ki dibedake lho ning panggung kene lho panggung kono ki beda. Mau bengi kok ya ming Ya ora ngono ku. saiki ya Piye to Mbak coba kok mosok ngene-ngene to? Ya ora lho genah aku apik ini. Piye? Oh, kurang piye bawangku? Apik. Lelek ming nek nelek. Kaya mentok. Kok tau roh piye nek aku Ayo nelek. nek mentok ndak mlaku ra ono dol mandek cret. Apa cret to Pak? Wah, ora ngerti aku. Yo, gedroke. Yo. Oh, iki lho, dimatke lho, menikmati lho. Hop. Kayak Lisa. Ayo jajal, mbok nyoba tangane ning bathuk. Tangan tangan ning bathuk, tangan kiwa ning mburi. Ngene iki. Kok kaya wong arep cewek. Menika tatin bapak-bapak, ibu-ibu penonton iki tasih rawuh. Menika tatin, menika sinden cangkeme elek. Tangane nang mburi Kok ki. sike nek cewek iki tanganmu sing siji ning ngendas, lha nyekel cidok nganggo apa? Ya gini lho. Lah terus lek ngosoki? Ya ora sanggo ciduk. Berarti ora tau dikosoki. Hei. Ora ngrembug kosokan. Silak jam 4 ayo gitu. Ya ben ngopo kok. Lah ya iki kesuwen ki. Sing ngrakit lakon ki aku. Sing penting lakone Pandu Swarga. Engko bar gara-gara Pandu terus Swarga bubar ya beres kok. Kurang kan aku terus. Ayo kowe mau tiru sik anu jenenge tiru sapa? Elisa. Baleni. Dong. Ora kowe mau ora ngono kuwi kok. Kok beda mau? Oh. Wes aku terima bayar nek kon ngono iki gak. Dang. Kok tak rasane kaya wong edan pasti kae. Gak mau aku seperti itu gak mau. Oh. Artis itu Kenapa? totalitas. Aku bukan artis. Kenapa? Gak. Coba. Oh. Kenapa enggak mau? Kenapa Ya tidak kan, mau? Aku gak seperti itu. Oh. Kenapa enggak seperti itu? Karena apa? Karena dia betok. Karena aku betok. Yo. Kalau kamu cantik, enggak Iyalah, gue cantik. betok. Oh, kalau cantik enggak jogetnya enggak kayak Enggak, gitu. Gimana nanti- terusnya? Nanti mereka bisa bicara, Tatin jogetnya kayak gitu. Ih, itu perasaan kamu aja. Ya. Perasaan kamu. Coba deh, pasti pada ketagihan lihat egolan Tatin Titot. Coba deh. Ora, aku nek kayak Cuman begini doang dikit. Oh, Gitu. lho. Gitu. Lho. Nah. Aku nek iso kaya ngono kuwi, wah, piyaga ki nglesak kabeh. lah apa? Dandung jus. Bok. Aku iso kok. Aku karo ngentut e. Dadi kaya disebarke kae. Yo. Mongko wong kaya Tati ki nek gelem ngono ki ora nyuwara ning mbah ora. Ngapa? Ngono wis trebuk. Yo kembang rawe.
kanggo sembrono ora becik kanggone para wanita kembang rawit iku paribasane tinimbang rame luwih Saya suwe sampeyan jejer nyekel tangan banjur ngomong mas sembah nuwun. Wis sing do rukun. Heeh. Engko sikut-sikutan. Antil-antilane. Ah iya, ayo Elisa kok sikut pisan iso opnam. Kaya ketiban glugu. Kaya ketiban glugu ra. Kowe do tak kandhani ya, Truk. Gong. Ana apa reng? Ana apa reng? Ora sida. Oh. Kok tiba-tiba malik meneh pikiranku. Yo, sowan Bapak Semar yo tak derekke yo. Janeng yaning talaka katilanget Bella, arep nyanyi apa yuk? Mambang pantep pasulan upamaneka lintang tulya kusumayana sumawur Meranus mubang wangaruna kadinetraning uga rapuh sabtaning kukila ring kanikara saketer kene dungane engkung lir bobo sing pine panca Babatok ing ayam wana mrak manguwa ing pagagan
Kakang Rada, menawi di kula dawuhaken Kakang Resi Kanika putra supados samboyong dhateng pun Puntadewa. Nanging nyatanipun menika teka Kakang nganti kalawan Pandhawa sekawan. Puntadewa mboten kepareng sowan. Ah, nggih. Sekawit kula sampun matur kersanipun Adi Pramesti Bathara Guru. Kawontenan ingkang dumados wonten ing Sanggar Pelanggatan negari ing Amarta. Kula sampun ngendikaken menawi dados dawuhipun Adi Pramesti Bathara Guru dhateng pun Puntadewa nanging adreng Werkudara Janaka tuwin kembar. Anggenipun menangka dados wakilipun rakanipun utawi Nalendra ing Amarta inggih menika pun Puntadewa. Dados ingkang dados wakilipun Werkudara Janaka miwah kembar. Nggih, mekaten di. Kula semanggaken. Anggenipun badhe andangu dhateng pun Werkudara sakadak. Nanging kula aturi ngatos-atos lho Di, sabab kula nuwun sewu. Werkudara sajaipun sampun sangu ketitik piyambakipun sagah dados wakilipun pun Puntadewa. Kakang Rada, Werkudara mboten badhe ngungkuli dhateng pangwaos ulun. Werkudara, nggih. Apa pancen kepara nyata sira ingkang bakal minangka dadi wakil ing kadang-kadangmu, minangka dadi juru wicara? Ya pancen bener mengkono. Yen ngono kita ingkang bakal paring wangsulan kalawan apa kang dadi pandangan ulun. Yen pancen mbok keparengake aku bakal mangsuli apa kang dadi pitakone Bathara Guru. Ya guru kakekku. Nanging aku njaluk kanthi banget wangsulanku mau petungen kanthi adil. Adil ingkang kepiye? Merga jalaran nggonmu wis ora seneng kalian para Pandhawa. Nggonmu wis duwe rasa gedhing keburu sengit marang aku sak sedulur. Bisa uga wangsulanku mau bener nanging mbok luputake merga wis linambaran rasa ora seneng karan para Pandhawa. Ulun bakal benerake yen pancen kita bener, nanging ulun bakal ngluputake lamun kita uga wangsulan kita ora jumbuh lawan kang dadi karep ulun. Ya yen pancen ngono aku sumadya mangsuli. Apa sing dadi pitakone Bathara Guru? Werkudara, nggih. Kadang kita luput bakal nampa paukuman merga ngagem asma Puntadewa. Narada kakekku wis ngerti. Yen pancen mbok luputake nganggo jeneng Puntadewa, lupute nggon ngendi? Punta kuwi luhur, dewa kuwi wis ngarani. Tegese kadang kita kuwi keluhurane ngungkuli para Jawata. Keluhuran sing piye sing mbok takokake? Merga tumrap aku keluhuran kena sambung rapete karo rasa pangrasa. Keluhuran kena sambung rapete karo ati. Saya aku tak takon karo kowe. Punta luhur dewa wis ngarani. Tegese keluhurane kakangku kae nglungkuli marang para Jawata. Monggo buktine ya ana. Aja kok wujude brana picis. Nadyan uripe Puntadewa dijaluk marang sak pepadaning urip bakal dipenehake. Waton kuwi dadi kabagyaning wong sing njaluk marang uripe Puntadewa. Apa kaya ngono kuwi kakangku kae kurang luhur? Apa isih kurang dhuwur derajate kakangku kae? Mula saiki aku tak takon, yen Bathara Guru dijaluk uripe dening titah apa mbok menehake? Wis kuwi wae wangsulanku. Terus saiki aku tak takon, lupute ana ngendi teka Puntadewa mbok luputake? Merga nganggo asma dewa apa wong nganggo jeneng dewa diluputake? Mongko sing jeneng wong ning jagat kuwi pirang-pirang nganggo jeneng dewa, kena ngapa ora mbok laksanakake? Baladewa kaya nganggo jeneng dewa, Dewa Brata kaya nganggo jeneng dewa, kena ngapa ora mbok luputake? Luwih-luwih kakek Abiyuk kakek Dewa Brata ing Ngetalkanda. Dewa wis ngarani Brata kuwi lakune ngungkuli marang para dewa, kena ngapa ora mbok pidana? Mudhar ora kowe. Ya ora taya. Werkudara iki pancen pinter kok. Ing angka loro kadang kita ngagem gegelung keling. Sing gelung Puntadewa kakangku Kanjeng Babu Kunthi. Nalika wiwit lair Puntadewa wis ngagem gelung keling. Nanging kena ngapa lagi iki mbok luputake? Ora biyen nalika Puntadewa lair tumuli digelung dening Kunthi Bambu ora mbok elekake. Terus biyen dewa-dewa apa? Mula saka petunganku perkara nggone Puntadewa nganggo gelung keling mbok luputake, kowe ora mrentrul saka atimu dhewe. Nanging pancen ana wong jaluk, pancen ana wong mutah karo guru kakekku.
supaya nggone kagem gelung keling dadi jalaran keluputane Puntadewa tumuli bakal mbok paringi pidana ya ngono apa ora wah titis tenan bocah iki pripun Di kok kendel menika sekak nggih sekak dos pundi tegesipun sampun mboten saged endo Werkudara pancen pinter tenan kok mula wektu dina iki aku duwe panyokra bawa yen nggonmu ngluputake marang Puntadewa kakangku kuwi ora merga mrenthul saka atimu ning merga saka penjaluke wong kang ora seneng karo Pandhawa wong kang ora demen karo para Pandhawa tumuli munggah ning kayangan lan jaluk supaya dadi jalaran Pandhawa disirnakake mbuh perkarane apa tumuli kowe golek-golek keluputaning para Pandhawa golek-golek keluputane barep kakangku ya ngono apa ora aja goro kowe dewa Kulinagara wah ora dipercaya dening kawulamu ora dipercaya dening titahmu Bathara Guru nyatangening kalangkuan aklar mandan moncar tinonlir kekunang surem sorot edan padang kasur lan pajaring purnameng gegono dasare mangsa katiga ing Kakang Trada kados pundi apun kebedhek kok panjenengan iku rasa dadak piye-piye blaka suta kemawon iya pancen sayektine ana titah ing kepingin sira para Pandhawa sirna mula ulun tumuli nimbali marang kadang kita Puntadewa rasa dadak kowe bingung aku ora bakal sengit karo titah sing bakal gawe sengsaraning para Pandhawa yen pancen kuwi titah sing njaluk supaya Pandhawa tekaning pati aja walang ati aja sangga runggi gage aku sak sedulur Patenana Werkudara aja ngono kita kuwi ora luput kok njaluk paten iki piye wis ben lega atine wong sing ora seneng karo Pandhawa yen ngono ki kita bakal gelem nampa pidana saka ulun ora gelem sebab apa kinarya tandha bektine aku minangka titahmu aku mbok pidana anane mung sarwa manut mula wektu dina iki yen pancen kowe arep midana karo aku sak sedulur aja tida-tida ning tumuli patrapana paukuman sing abot sisan kita njaluk dipatrapi paukuman apa lebokno ning kawah Candra Dimuka Werkudara walah kawah Candra Dimuka kuwi panase 1000 Kak panas marcapada. Lah kok kita malah kepengin dicemplungake nang kawah ki piye? Wah, ya wis ben. Men lega atine menungso sing njaluk supaya Pandhawa tekaning pati. Yen ngono wis madhep mantep nggon kita bakal nyemplung telenging kawah, ora madhep mantep sebab apa? Ulun bakal ndangu kelawan Yama Dipati supaya nyemplungake kita ning telenging kawah Candra Dimuka. Ora usah kangelan ngutus karo Yama Dipati. Tuduna Bathara Narada dalan sing tumuju ning kawah adiku telu tak gendhonge cemplungane kawah Candra Dimuka Pandhawa tata gati Wisraya Indriaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana ing Kakang Trada sapengeripun Werkudara teka wonten yaksa aku Dewa Amral Bathara Guru Dewa Amral kepiye kowe kendhak sikara karo titah tanpa dosa papat cacahe Werkudara Janaka lan kembar aku njaluk supaya titah ingkang tanpa dosa kuwi balekna marang Marcapada wis kebacut ulun cemplungake ning telenging kawah Candra Dimuka kowe nyemplungake satriya papat ana ing kawah Candra Dimuka ya pancen mengkono wah la ora pantes kegulung kayangan
banjur sing dimplok sirahku kuwi. Nyuwun pangapura pukulun Bathara Narada. Sakarep kita. Wis mangsa bareng. Kayangan arta mbok kapake mangsa bareng men kapok Bathara Guru. Iya. Wah. Maya ora lidhok ujaring wong daplok. Ndaraku arep cemplungke kawah ning Candradimukha. Untung Semar kok weruh. Prapting tepi ning kawah. Sang Werkudara nganti Dyan Arjuna wiwah kembar. Nalika semanten datan wigih ringa-ringa, sigra prapting telenging kawah Candradimukha Sang Werkudara wau. Gumun pripun? Wah. Nyemplung telenging kawah geni ora krasa panas. Kawah Candradimukha menika mboten sebaene kawah. Nek pancen titah sing mlebet telenging kawah mongko tanpa dosa, tanpa luput niku ya ora krasa panas. Tanpa beda wonten ing dedaratan. Wah, elok kanane nggih. Lah sampean kersane pripun kok malah njaluk cemplung kawah? Wah, pancen ana niat sing tak gebeng ana ing telenging ati. Niate pripun? Aku butuh ketemu karo Bapa Pandhu lan Babu Madrim Semar. Laruta saking kutha Sangkara kula yen amutusa Sang Sri Dipul kula. Wah, kowe mandheg ana ing tengah-tengahing kawah geni ingkang mulat-mulat wernane abang. Iki tak sawang ana wujuding geni loro ingkang wernane biru. Wah, iki apa? Jawu ngeden. Nek sampeyan ajeng pinanggih kalian Kang Rama lan Kang Ibu,
ingkang kedah nyaur utangipun mapan wonten telenging kawah Candradimuka. Duk nalika ingkang Ibu Dewi Madrim nyuwun ngampil Lembu Andini. Wekasan ingkang Rama sinuwun Prabu Pandhu ngupata sumpah benjang menawi sampun telas tulisipun sagah mapan wonten ing kawah Candradimuka. Lah niki pancen wujude pun boten wutuh, wujud titah. Amung wujud sukma ingkang tasih mapan wonten lenging kawah. Sukma ingkang suci mapan wonten geni ingkang abrit menika mujudaken geni ingkang biru. Niki ingkang Rama kalih ingkang Ibu Ndara. Wah, Bobo Pandhu. Oh. Kanjeng Ibu, mboten kinten babar pisan bilih kula pinanggih kan Kanjeng Ibu. Kanjeng Ibu, kula ingkang putra pun kula sedewa Ibu. Anakku nggih anakku Arjuna. Nek kula sedewa apa dene Werkudara. Wah. Bobo Pandhu apa? Pun bapa ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene saka pangestine Atmajaku Pandhawa 5. Wekasan ana dalan nggone sirat Atmajaku pinanggih kelawan pun bapa. Nanging aja duwe rasa kuwatir. Nadyan satemene wong atuwamu mapan ana ing telenging kawah. Nanging sejatine ora krasa kaya dene nampa pasiksan. Jermung netepi marang piutang ing wis nate pun Rama ucapake. Mula kang sangka kuwi leremna rasamu. Leremna Werkudara. Aja kumrangsang nggone darbi gegayuhan mundhak mandhet dalan ora prayoga. Ora bakal metu saka kawah yen Bapa Pandhu durung iso manjing ana ing kasuwargan. Nadyan tau nono Windanana. Aku ora bakal bali marang Marcapada yen Bapa Pandhu durung entuk palimarma saka Bathara Guru kakekku satemah iso manjing telenging kasuwargan. Pandhu bapakku. Kakang Ismaya, iya. Mapan wonten telenging kawah. Nututi ndara-ndaraku. Hah? Wong ora kleru, wong ora luput. Mung merga nggonmu entuk pamothahe Betari Durga wekasan kowe ndangu karo Ndara Puntadewa. Ning adine papat dadi wakile. Wong ora salah, wong ora kleru ming wakil kok tok patrapi paukuman. Tok cemplungake ana ing kawah. Menika Werkudara ingkang nyuwun, mestine kowe ngelekke, mestine kowe ora bakal nibake pidana nek pancen ora luput. Nggih. Ngopo kowe kok tekan kene? Kayiwangan risak, Kakang. Mergane wonten yaksa ingkang ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara. Wekasan ngrisak dhateng Kayiwangan Suralaya. Kakang kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng. Sapa sing tok suwuni senjata pitulung? Para Pandhawa menika, Kakang. Ndara Werkudara dipol piye? Guru nyuwun senjata pitulung dhateng bendaraku sedayanipun ing sami mapan wonten ing mriki. Ning saene ora sah mangtulungi men kapok karo kelakuane. Aduh, Kakang Ismaya, kula nyuwun tulung. Kula trimbujuk dhateng pun Werkudara Janaka menapa dene kembar supados damel tentrem kayangan. Aku ora iso ngomong apa-apa kabeh ana lambe atine ndara-ndaraku.
kahyangan tak gawene tentrem karo Jlambrung. Bapakku, mbokku gawe tentrem papano ning kasuwargan. Kuwi ing dadi pamintamu Werkudara, ya. Bawa Bandu Babu Madrib unggahku ning kasuwargan buta mau tak patenane. Ya, ulun nayogyani. Ora mung kandhek ana ing pangucap, nanging kababar dadi pakarti dina iki uga Pandu kelawan Madrim kaya wis lunas utange nggone nyaur nalika sumpah prasetya. Ulun unggahke ning swarga Nur Kastuba Werkudara. Tak gawe sungsang bawana balik tan graita yaksa ing dadosan saking Prabu Darmakusuma kenging jemparinge Sang Arjuna nadyan mung sagelagah parandene kenging jejantung tembus butul prapteng walikat ilang wujuding yaksa nata ngamarta Prabu Puntadewa. Kakang Werkudara. Iya. Yayi piye? Nggone Syadi duwe kegayuhan lan ana kalodhangan munggah ning Kayiwangan. Handuk pamujine mbarep kakangku. Adiku wis lega. Adiku wis bungah. Lire piye Dimas sira matur kaya mengkono? Merga saka panuntune Kakek Semar ya Dipol. Aku ketemu karo Sukmane Bapa Pandu lan Babu Madrim. Lan aku wis matur ngersaning pukulun Bathara Guru dina samengko. Pandu bapakku karo Madrim ibuku wis munggah ana ing swarga. Aduh kadangipun Kakang. Melu bungah pun Kakang melu seneng dene Syadi wis kelakon penjangkane. Yo mula Yayi dina samengko ayo daya-daya enggal bali marang Praja Ngamarta mesake sangganing para kawula ingkang padha koncatan lan para Pandhawa. Yayi, Yayi Aji.
Prabu inggih. Sumusul dhateng para Pandhawa inggih kasinggihan mekaten. Krana mireng ngabar bilih para Pandhawa murca saking negari Ngamarta tumunten ing Raka Jemujug wonten negari Ngamarta. Nampi aturipun sangganing para putra bilih Pandhawa mapan wonten ing Suralaya. Nalika semanten kula sampun tanggap menawi dados kersanipun kadang-kadang kula para Pandhawa. Kresna kakangku, Werkudara iya. Piye Yayi, entuk pamujimu. Pangestune Kresna kakangku kabeh wis bisa rancak. Bapa Pandhu, Babu Madri wis munggah ning kasuwargan. Syukur. Pun Kakang melu mangayu bagya seketi jumuruk. Nggih niku sing jeneng anak niku duwe kewajiban nyuwargake wong tuwa. Niki mung dadi kaca benggala dene Ndara Pandhu ingkang wis sawetawis mapan wonten ing Lokabaka. Menika mboten kok ateges tumunten Ndara Pandhu menika mergi saka pamuthaipun Ndara Werkudara tumunten saged minggah wonten ing kasuwargan mboten. Namung sedaya menika tatandha dhateng lelabetanipun putra. Kewajibanipun putra ingkang tansah boten mingkuh saking jiwaning kasatriyan wekasan saged anjurung dhateng tiyang sepuh manjing wonten ing kasuwargan ingkang nami swarga menika boten kok papan ingkang endah boten kok papan ingkang sae ning swarga menika ugi saged dipun wastani tiyang sepuh ingkang tansah ngulataken dhateng solah bawanipun putra mongko putra tansah ngabekti dhateng tiyang sepuh mboten nate tumindak ingkang awon nengenaken dhateng kautaman kebak unggah-ungguh sarta netepi kewajibanipun gesang kanthi tuntas menika mujudaken swarganing tiyang sepuh ugi lho Ndara.